Kula kan sakit kalih dinten kala wingi kalih niki wae mboten tangi Mas nggih. Nek kula ni bingung. Kaya ngene rasane dodo kok arek kaya mati ra mati urip ra kan mboten. Lah terus juga kula ayo mbok nang nggone abah ae. Ya ayo lak berono kan. Ini alhamdulillah tangannya abah awak kula enteng sikil kula enteng. Assalamualaikum sahabat Gus Samsudin. Semua orang pasti pernah mengalami sakit. Sakit yang datang dari Allah adalah sebagai ujian bagi kita semua agar lebih taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kita bisa lakukan adalah berikhtiar mencari obat dan berdoa, dan hasilnya kita pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini ada seorang ibu dan anak datang ke pondok Gus Samsudin. Dulunya cucu dari ibu ini berobat ke tempat Gus Samsudin, atas izin Allah sudah sembuh. Dan kini ganti beliau yang diuji sakit. Selama 2 hari ia tak bisa bangun dan merasakan sakit di sekujur tubuh. Akhirnya atas saran anaknya ia datang untuk meminta doa kepada Gus Samsudin. Dan subhanallah, setelah ditangani Gus Samsudin, sakit yang ia derita langsung sembuh. Simak selengkapnya di channel Gus Samsudin Family. Jangan lupa like, share, dan subscribe agar tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Kaki sakit komplit iki. Akeh-akeh maca selawat. Atine ben tenang. Iki komplit iki sakit iki cah. Niki mboten bangun kadek iki, Bah. Terus ajenge sampe lho minum obat sak kresek-kresek lho, Bah. Arep rene langsung obah. Niku jenengan mau dipiyuki napa? Langsung sehat. Dodone enak rasa-rasa enak. Bayangno ki cah ngene iki lho. Ngene iki lho, nyambungi karo pusat soalnya gini. Soalnya nyambungi karo pusat lho. Makanya wong lara ae ora iso obah ya langsung obah. Sing biasane bingung ae ya malih ora bingung. Sing ora mlaku ya malih mlaku. Nyambungi pusat tok ngene. Ora dekenge lho, lek dekonge Gus Idam wis enekne aku. Mare urung mesti lek didekeng pusat. Lek nyambung pusate selawat mesti nyambung karo pusat. Ngono iki. Sampai dodone koyo bungkah ben yo mboten tangi kadek iki. Ora tangi. Mboten tangi. Gletak Ya anu mbok timbang sampean suntik maya Bah kula ngoten. Timbang suntik ngene Samsudin Kula suntik beberapa tahun. Wis bola-bali suntik Tahun. sampai bosen lek suntik. Obat niku jajak kresek. Masalahnya penyakit iku ya ora mung sekedar dohire lho, ya enek batine barang lho. Sebab dohir batin iku nyambung lho. Lah saiki lek wong susah pikirane, lho terus disuntikne apa ya enek sambungane. Wong sing lara pikirane. Pikirane sing susah ki atine kok diobati obat pira ya panggah lho. Kan jarang wong ngerti ngono kuwi. Wae ngertine mong barang ketok ae, nek sing ora ketok, wong angin ya ora ketok ya nguripi ngene. Lah apa nama ibu iki? Ibu iki ki gangguane teko gangguan sirul amal. Makane dodone sering sakit, sirahe sakit, sikile sakit. Wong lek lara sikile mesti sing sering tak ngerteni kuwi mau teko panggonane. Lah kuwi lho, Pak. Piye critakno ning aku? Piye critane iki mau? Lah lho bangsa keluarga niku duwe niku alhamdulillah jenengan tangani alhamdulillah mantun nggih. Oh, duwe tau tak tambani. Sing sapa jenengane? Afifah nika Lara apa dhisik? sakit madara. Nika Dhisik lara madarane. Wis mari saiki. alhamdulillah jenengan tangani nika selot-selot ngaten ki alhamdulillah mantun mari ri. Alhamdulillah terus mari. Saniki pun laune mbah 1 minggu sekali obat malah. Bos sing cilik nangis saiki to. Walah. Mboten Walah. nyantol nggih niku. Terus kula niku maksa bapake terus tindak mriki. Meksa bapake mbok jarene masih ya bapake ra patek percaya, mbok peksa rene. Percaya memang karo Gusti Allah aja karo aku. Aku mung sak derma. Mung sak derma. Iki kok gampang ngene iki tambane. Apa Al-Fatihah ping 7, Al-Ikhlas, Falak, Anas ping 7. Terus sering-sering dikir alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Cilik pendek amalane tapi gede manfaate. Alhamdulillah
Lillah. Alhamdulillah. Wis gampang. Engko tak ijazahne, susah bingung, tulis malah lali we. Engko tak apal ning ya. Sering dikir alhamdulillah minimal ping 33. Iya, ping 33. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mari. Oke, awakmu sing rene nggawa cah cilik kae. Sing lara-laranan kae. Sing pas nang musala kae to? Sing cah cilik nangis ae kae. Lara-laraan ae kae. Tahu kae mlebu YouTube ku dhisik kae awakmu. Nggih pas bar sulap merah riki. Lah iya, bar pesulap merah rene. Terus kowe rene. Padahal waktu kae jek sepi kae. Mergo akeh wong sing tergiring opini. Sing jarene aku ngapusi, sing jarene aku cabul sembarang kalir. Dhisik akeh wong percaya. Saiki kabeh ora percaya karo omongane kae. Saiki rame. Sampai jam 1 jam 2 aku mulai nerima tamu dari siang sampai malam. Ngene iki kok ya sampai jam 2 bengi. Kula ningali YouTube jenengan non stop kok, mboten leren. Lah iya. Tapi nyatane kan mari toh. Nyatane kan mari. Terus sing marekne iki Gusti Allah. Ngono iki. Ya sakit ngene iki amit, masih digawa ning dokter ngendi ae ya. Ora enek bedane wong sing lara batine kok. Wong susah pikirane, susah rasane diobati model piye ya ora enek bedane. Wong sing lara ati kae bocah mburimu kae lho kae. Kae dhisik ning rumah sakit dokter ya bingung lara apa. Wingi nyayal wi. Digawa neh rono. Ya ora enek penyakite apa-apa. Wong ancen penyakite kuwi gangguane ning atine kok. Jadi pengobatan itu harus dua jalan, secara dohiriyah maupun secara batiniyah. Ora iso mung sekedar siji. Wong dodolan wae ora iso kok mengandalke logika. Wong dodolan ki lho cuma ndeleh barang tok, mbuh rokok, mbuh HP, mbuh apa iya kan. Sing gerakne wong tuku barang iki lho sing gerakne atine sapa? Gusti Allah. Dadi apa ae kudu lahir batine. Ngono, iki diusahane subuh kae tangi, sampai jam 09.00 aja turu. Nek turu awan ae. Jam 1 apa jam 2. Sore entuk turu sore lho ya. Mulai teko jam 4 sampai jam 09.00 ora entuk turu. Kawan enjing. Sekawan enjing. Iya. Sore. Ini jam 4 sore, jam 5 sore, jam 7 sore, jam 6 sore, jam 8 sore, jam 09.00 sore ora entuk turu. Nek turu bengi-bengi sekalian. Lah awan-awan. Aja isu aja sore, terutama aja sing sore. Wong turu sore marai bingung, marai pikun, marai stroke. Kita kandhani. Aja turu sore yo marai stroke. Kowe jajal turu sore. Ngono kae lek tangi magrib kok jam 7 bingung. Bingung, susah, gelisah, gampang marah, stroke. Ngono kuwi. Aja turu sore. Sore kuwi enggak tunggu turu. Kudu melek, makane enek to aja turu sore ya to. Sore kuwi akeh penyakite lek turu. Mergo asline wong turu ki nyerap energi. Terus gua energi sing elek. Lah sedangkan wit-witan kuwi bengi ngguwaki sing apik nyerap sing elek. Lek awan malah lek turu sore malah kesedot sing apik mlebu sing elek. Ngono lho paham mo. Bengi sekalian wi malam itu pohonan mengeluarkan 02 mengeluarkan udara. Sore kuwi alami ngetokne racun. Aja malah mbok gue istirahat mlebu kabeh malah turu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kowe sing tau rene kae gawe anakmu kae ya. Sing anakmu lara nangis kae. Insyaallah mari ya. Yang penting kue tiap berwudu sholat subuh kayak ditampung bacane ditampung sik delehni ning nggon mbun-mbun iki lho. Bacaan Al-Fatihah Alika Falak Anas ping 7. Isuke nggo mandi anakmu. Dibun-bunke sik subuh kae wudu sholat subuh jam 3 oleh jam 4 oleh ya. Wudu ditampung banyune. Iki yang ngono. Ya. Ben ora susah, wis susah lho awakmu iki. Susah. Tapi lain kene aja susah. Kowe ning kene 3 dina gratis. Ning kene 7 dina oleh. Entak tambani sik ben total. Aja mung pisan tok. Omahmu ndi? Ora mbok iki. Oh, mbok iki. Ning omah kerjaane apa?
Oh, lha kok lek kowe ning kene sing ngrumput sapa? Ya nana milu ruqyah ae. Sering-sering milu ruqyah. Iki dielingne ya. Milu ruqyah gratis. Wis to milu ruqyah ae tak terapine mendina. Gratis. Iya pokoknya teko kene jam 3 wis teko kene lho ya. Kok kene jam 3. Oh, seminggu pindah. Ora mendina. Wektune Karepku bar pengobatan iki 7 dina milu ruqyah rutin. Takrit ning gosokan. Yuh melase rame. ora kok ngono nih. Meterne rene ora iso. Apa wae manggon kene ae, tak openi. Ben ngono sing ngerit. Heeh, piye? Oh, kados mung kok tangel kok. Walah, tuku ae piye? Ora ada duit. Ditangani apa sik iki lho, Mbak. Tak Wis ora apa-apa jajal iki dirasane engko lek wis penak ya engko rene seminggu pisan ya ndak apa-apa. Sekene iki ora pernah nyusahne kene iki. Maksudnya semampune ae aja nyusahne dia. terus tak griyane niku pripun to, Mbak? Dane wis to engko tak kei mediane engko daun bidara, daun kelor iki siram-siramne omahe. Kok ilang-ilang dhewe. Karo lek pas wudu ki mau ditampung siramne omahe, campurne gawe cucian beras. Bacane Al-Fatihah ping 7, Alika Falak Anas ping 7. Siramne. Mergo wis susah ya. Mboten niki. Saiki wis ora ya. Ora mergo ning kene. Ning omah susah. Wis tak. Pun ngumpul sakniki, Mbah. Pun ngumpul sakit kalih dinten kados mabuk. Piye maksudnya mupus sih piye? Tapi nggak nyerah toh? Pasrah, mboten susah. Pasrah mawon. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ini ki pengobatannya 3 metode. Psikis, non medis terus medis. Kok madu kunire tak gawakne diombe ya. Iki wis tau buktekne iki. Ya toh, tak gawakne madu mek kunir kae. Mari toh. Ono wong sing gak ngerti ya, mergo apa madu ki mau obat yang sangat dianjurkan baginda Rasulullah. Cuman iki perlu dimengerti ya. Seurunge ngombe madune, pertama mandi sik nganggo garam sing tutupe hijau. Mandi terus bar ngono wudu, salat taubat, salat hajat. Bar mandi nganggo garame, terus baru ngombe madu karo kunire. Bar kuwi garam merahe dicampurne karo banyu wudu sing ditampung, siramne ning omahe. Jadi pertama awake, terus batine, terus omahe. Itu komplit pengobatan iki, ini komplit. Pengobatannya itu komplit. Kan biasanya tak gawakne toh. Garam, madu, garam. Garam tutup hijau untuk mandi, bareng ngono terus ngombe madu kunire, terus garam tutup merah disiram neneng omahe. Ngoten. disiram-siram ning Iya, karo maca Al-Fatihah, sholawat, ayat kursi disiram-siram ning omahe. Enek sing tahu tiba-tiba mbledos ngono ya enek kok. Mbledos sih tahu omahe kuwi. Ngono ki sing gak ngerti ya ora percaya. Sing ngerti ya percaya. Sing penting atine sing tenang. Awake dhewe pangeran ya. Aja susah ya, Mbak ya. Awakmu ning kene nginep ning kene oleh gratis. Manggon ning kene ya oleh, ya. Imu lek wedhusmu kuwi sing ngarit kuwi aku ngarit ra iso lho sebabe. Wis daya repot. Lah iya cara kowe gak duwe wedhus ngono ya takon manggon ning kene tak openi kok. Gratis kok. Nah kene lho Mbak ula kan ngoten. Enggak gelem ngrepotne. Wong tuwek ning ngendi-ngendi kancen ngono kuwi, gak gelem ngrepotne liyane. Lah mbok kowe sampai tak jemput, ibu saya itu sampai saya jemput 7 kali kok. Terus saya tak kayak panggonan, tak kayak duit, tak kayak omah ngono ya pangkah pengene ning omahe dhewe. Ancen wong tuwek ya ngono kuwi, gak gelem ngrepotne. Ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya masih benar-benar ingat ini beliau ini, anaknya nangis saya. Bagawan nemoni aku kayak ning musala. Ya alhamdulillah. Kesini ngoten niku pun nanget kok. sebelum sulap merah datang. Lah, Saya iya. ya ikut kesini tahun rupiah ada 4 kali. Oh iya. Sebelumnya sulap merah datang.
Terus lampiran kesini loh, gua urung. Aja geger aku malah wedi malah gelut wis. Bene wis urung apa wis ora penting wi, bagiku ora penting. Ora penting ngono kuwi. Sing jelas kamu tau rene alhamdulillah gawe anake mari. Sembuh total, Abah, terima kasih. Sapa? Cucu saya. Oh, putumu. Yang Sing kecil sakit-sakitan terus mencret terus itu. Terus kesini terus sampai sekarang udah alhamdulillah. Ya ndak sakit-sakitan, ya ndak keperang rumah sakit. Alhamdulillah. alhamdulillah. Tapi sedaya niku sing nyembune Gusti Allah. Kula namung sak dermon donga. Yang menyembuhkan itu Allah. Saya hanya sebagai perantara saja. Semoga-moga sehat terus ya. Yang penting seduluran. Saya hanya sekedar berdoa, Allah yang menentukan. Kalau masalah cacian, hinaan oleh orang itu menjadi pupuk untuk diri saya. Ya alhamdulillah. Yang penting diparingi kesabaran, keikhlasan. Ini nyuwun dongane muga-muga kula panggah kuat, panggah sabar. Panggah nrimo wonten mawon nggih. Pun sakniki ndonga sareng-sareng. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu dengan air kodrat Allah Nur Muhammad Nur Allah ilang-ilang sedaya penyakit saka kersane Gusti Allah. Ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sire Allah, date Allah, wujude Allah, afale Allah, hilang-hilang sedaya penyakit saka kersane Gusti Allah. Mergo kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Selanjutnya, Mbak. Sallallahu alaihi wasallam. Ini banyak nih, banyak. Sikile. Kile lara, Mbak. Biasanya lara. Ditekan. Kene terus sirai. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Nanti dijelasin ya. Dulu beliau sempat tidak percaya, suaminya dulu nggak percaya, terus alhamdulillah sudah membuktikan dan percaya. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saged di paring asma sinten nih? Kula Suratni. Kula Siti Rohani. Sinten? Ibu Siti. Siti Rohani. Alamatipun pundi nih? Tulung Agung Arya Jeding. Rejo tangan. Rejo tangan. Nggih, rejo tangan. Arya Jeding Arya Blitar Rejo Tangan. Rejo Tangan Arya Jeding Arya Blitar. Ya Allah. Iki pripun Bu ceritane kok saged dudu begini? Ceritane kok saged dudu begini kok pripun ceritane? Ini disaurun. Monggo Mbak Eno Wane kan ibuke sakit. di deket. Kula kan sakit kalih dinten kala wingi kalih niki wae mboten tangi Mas nggih. Sik kula ni bingung. Kaya ngene rasane dodo kok arek kaya mati ra mati urip ra urip ra kan ngoten. Lah terus juga kula ayo mbok nang nggone abah ae. Ya ayo lak kowe rono kula kan ngoten. Ya muga-muga oleh tompo. Ini alhamdulillah tangane abah awak kula enteng, sikil kula nggih enteng, mboten kados wau mlaku niku kudu tiba ketetoran ndredeg ngoten kula niku. Niki sakit, niki sakit, niki sakit, niki sakit, lah niki nggih ngugel mlaku niku saderenge nggih pun sakit to Mas. Tapi mboten nemen kalih niki wau dinten kala wingi kalih niki wau. Ya niku terus alhamdulillah tangane abah niki enteng. Dodo kula nggih mantun. Niki pun mantun niku. Napa saderenge wau sesek lho Bu? Mbok duka kok ndadak niku kala wingi wau-wane mboten niku. Nggih nembe kala wingi kalih niki wau. Kala mben lekasne mboten kula damel rasa. Alhamdulillah rupiah wau dikepyok. Daun ki lor ngene wae. Kula mulai lho dodoku wis lekas enteng ya, kula ngoten batin. Terus niki wau dianu niku wau pun padhak. Pun sekeco. Ya alhamdulillah dapat asal doa saking abah. Sikil kula nggih enteng, sedaya nggih enteng. Ndas kula iki kados disunduki linggis mriki niku. Saderenge. Saniki pun enteng. Alhamdulillah. Lek menika saderenge ceritane pripun Bu sing riyen niku? Kula kan yoga kula kan sing ngalit niku kan sakit-sakitan. Terus bareng ngoten mriki pas pesulap merah mriki nika lho. Sak bubare nika nggih kula mriki kan tasik sepen. Terus bareng ngoten sakit perut juga kula niku amen bolak-balik teng rumah sakit. Nggih. Terus kula ningali YouTube abah niku kula ngriki terus ditangani abah dugi mriki
ditangani niku 1 minggu atau 2 minggu alhamdulillah langsung mantun. Nggih. Nggih dugi sakniki Dugi sehat. sakniki alhamdulillah larene Alhamdulillah. meleter mboten sakit-sakit. Asal doa saking Abah putuku sehat waras teko saiki waune duwe naflar tobat. Sing panas sing watuk. Teng rumah sakit teng griya pirang dinten ngoten pun nganu malih bentar malih nutup rumah sakit malih ngoten. Niki kula nggih matur suwun kalih doane Abah Samsudin. Sakit males sing puasa muga-muga diparingi panjang umur sehat. Doane wong tuwa muga-muga dikabulne karo sing puasa. Ora nek alangan satu apa. Doa kula keng griya namung ngoten. Nek mriki enten apa-apa kula namung stres. Nggih sakit stres kok. Mikir wah kok kaya ngene kok namung ngoten kok. Mikir. Nggih, mungkin diparingi sehat. Nggih, sampun